Tak ngejak Alify rek. Ono tagak yo ndok omah. Ono tagak yo. Assalamualaikum. Liva. Hei, ya apa mbak? Malah aku yuk nanti. Loh, ada iki. Loh, nanti sampean. Nah, pokok email aku ayo untuk toko emas. Saiki? Iya, saiki ayo. Ya wis tak tutup wis Selak iku kok. selak panas iki wis. Yo, ayo. Ya, sepedaku yo. Iya wis. Toko emas ndi, Mbak? Sing toko emas cidok-cidok ae, Mbak. Yo, ada yo. Iya. 1 hour later. Mari. Iya. Terus mari. Mbak. Wis ya. Iya, Mbak, iki, Mbak. Apa? Gawe ikut tok suwun mari. Walah, lapor repot-repot ngene barang. Suwun yo, Mbak yo. Iya ya wis aku Suwun ya Mbak ya berarti. balik yo, Mbak yo. Iya ya wis Suwun yo. suwun. Heeh.